Jereke bek menit rene. Siapa we? Jereke bek menit rene. Bek menit rene. Bek menit rene. Rene. Oh, Cek ini nyapa kowe ngomongnya ra rene. nyapa? Heh? Nyapa lho? Mangan jajan. Apa jajane? Ibu. Embo, Tak ngengei sitok apa bosok apa ora? gedang. Heeh. Ditan aku. Sing kangen bek menik iki. Wonge rene sik ning pawon. Wonge ning pawon ya apa? Tak salah ini lho. Lho dingengei mambengi diarep-arep ngengei gedang. Makmu sik ngombe obat to. Embo, ngombe apa ora? Ki sing kangen bek menik. Ki sing kangen bek menik. Enek sore aku. enek sing kangen. Sore. Kangen sampean. Hah? Nah. Sing delok kangen sampean. Oh, alah. Nah. Poh. Oh, makmu terono. Iki wong akeh. Gowo awakne gedang. Kono ya wis tak wae. Sapa nggawa? Nah, Sing nggawa sapa? Sing gawakne sapa? meni Kok akeh men? Heh? makmu wae ono. Kok akeh men iki? Bene wis aku. Wis ngengeh burung. Aku mau wis Kok emoh iki lho? kaya enek gedang goreng. Ngengeh tinggi. Lek isuk Anu golekne ada. papat teh lho, dilong sitok. Hah? Papat teh. Iki anune. Kayaknya kabeh emoh. Nggih buak iki lho. Kadene nang ndi? Jang raja awak. Kadene buak iki lho. Kene anu lho. Ora usah rasa diguwak. Longono sitok. Heh? Dilongi sitok. Iki lho. Tinggi camilan sesuk. Ngulung ini. Mosok ora ngengeh blas. Ini. Kadene lho. Kadene. Nggih Kok buak. malah. Nggih buak iki lho. Timbangane. Diharep-arep dingengehi gedang. Kayak ini wonge akeh. Sapa akeh? Rene mek goreng mangan telo. Sapa? Sing rene sapa? Oke. Lah iya sapa akeh? Bayu wis nek tak wehi sitok iki. Bayu kayak sitok. Aku kok dikek akeh men. Aku kok dikek akeh men. Ora Akeh dene. piro lho. Lah kuwi sak mono. Garane. Heeh. Wis ta rasa dilaki. Wis bene. Gila ono kene. Ora usah ngeneki tangan kuwi nggo. Belok. Guang. Timbangane. Lading ora nek garane angin. Bene bek menik. Ora usah dilaki. Ora. Wis ora usah dilaki. Badai ngono. Garane. To bene. Ya wi mangan sitok lho. Lali sego. Ndak mangan. Iki entek sitok lho wis lali sego. Gowedi kok. Ora ngengeh. Hah? Ora ngengeh. Iki lho ora ngengeh. Wis. Wes. Oh. Tak kira ora ngengeh. Gedang raja. Iki raja awak apa bar anu to, Mbah? Gedang apa iki? Iki Wes, mau aku gedang goreng. Iki ya. ya. Iku lek dadi inget apa? Anu. Kok suwirarene nendi? Hah? Suwirarene nendi? Oh, mak. Gawe pawon. Gawe pawon. Ditembok Ora pawon luweng. Walah, Ngayamo. luweng pawon. Pawon ruwang. Lah iya luweng pawon. Diarep-arep sing delok. Diarep-arep sing delok. Hah? Diarep-arep sing delok videone. Bek mendik ra nek ketok nendi.
Wong amon dadi wong sedina blek kok. Lah lek rewang mari. Lek rewang, Kon lek rewang mari. di nane lah. Kono lah. Ora krungu. Cah. Wong tukang ya yo gampang ngampro. Oh. Ah, putih mentuku duit 100 saja. Cuma tok ya. Tak anu dhewe tak ilas ning ndut. Nyapa gatel e? Gulune gatel. Aduh watuk. Ini lho. Gulune gatel. Yo ngajak watuk. Tak gawane obat sesuk. Hukumatan. Tak gawane obat. Gawane obat anu pil. Cak omong lho. Gawane pil. Pero kalau Pil watuk. Pel watuk. Gelem duwe. Yo jaluk aku lek ngono. Lah ya tak gawane. Heeh. Wis watuk. Loro neng kok wis mari. Iki pip meniki ning sawah ireng iki. Apa to? Jangan Malih kuru mbiyen iki lowamun lho Cah. Blenoh ana sik urung rabi. Iki kan rabi oleh lor yen seru wegep sing lanang, Joko tuwek tapi. Jadi yo nyambut gawe mbiyen ayu, lemu no blenoh. Padahal nyambut gawe dhewe. Iki jan kuru 50% kelong ya. Rama gelapo. Nitik bengkerangan karo mboke ngene iki tapi guwatine ndak umum iki. Ketoke kereng karo mboke tapi buweneh iki. Modele pawakane kereng tapi beneh. Cita ramangan. Modele lek kereng. Tapi beneh. lek rasa luwe bengi yo madang. Yang sitok ewa to. Lah anake sing wedok sitoke Pik Sarmi, kae wonge alus ya. Kuwi Jak rasane luwe. Lek Pik Sarmi lah omong kalem. Pak Doran ra mek lu? Hah? Pak Doran. Ya po? Rene mong ya. Enggak. Sesuk. Kok ben kali tak omongin wis kemis. Oh. Cuma apa to? Ki mau Senin. Tenan. Heeh, Kemis. Tamoe kan kemis rene mbuh. Heeh. Ya ngono, suwi yang kene iki. Nginep suwi. Dadine katek nang kene karo leren. Heeh. Krungu apa ora garekan? Hah? Garek krungu apa ora? Krungu cedhek kali. Oh. Ora cedhek ra krungu. Heeh. Pasar. Mare ya padha ora krungune tapi ben meni lek dibengoki ya sik krungu. Paketange larang tau kok. Paketan larang. Amoh lho ora kelek nggih delokan. Iki enggak iki. Gawe VIP. Gawe VIP. Kena brong wi. Ora kana bibine. Tak lebokne ngene. Kuwine ora di pakne. Dimpakne kene lho tak lebokne. Sandine diganti. Paketane omonge amoh. Iki anake Ora kena iki. lanang bek menik iki. Garangane ya iki. Ya luwake. Pakane. Ing Kalimantan, adike yang Kalimantan.